Sugeng pinanggih ing renungan Sabda Winedhar ing dinten Rebo 8 November 2023 tepangaken kula Selviana Yesita Anugraheni pandhita wonten ing GKJ Wiladu. Waosan Sabda Winedhar ing dinten menika kanthi jejer Gusti Allah nyarirani perang kita. Kapendet saking Yusak Stoso ayat 12 tumugi 11 kalajengaken Jabur 128 lan kalajengaken Matius 11 ayat 1 tumugi 9. Ing wekdal menika kula badhe maosaken ayat natsipun saking Yusak Stoso ayat 11c ingkang pekat. Amarga Sang Yehuwah piyambak kang nyarirani perangi wong Israel. Bekaten sabda pangandikanipun Gusti. Para sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti, nalika bangsa Israel ingkang dipun pandegani dening Sang Yusak nindakaken paprangan kalian bangsa Amori, Gusti Allah menika mitulungi umatipun. Anggenipun Gusti mitulungi menika kanthi cara ingkang boten limrah. Kanthi cara ingkang kawastanan mujizat. Srengenge lan rembulan boten mlampah, tetep wonten ing panggenanipun dangunipun 12 jam. Ngantos perangipun menika rampung. Ing perang menika bangsa Israel mimpak unggul. Sang Yehuwah mitulungi bangsa Israel kanthi caranipun piyambak. Cara menika nelakaken anggenipun Sang Yehuwah milujengaken bangsa Israel. Para sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti, ing tanggal 21 Februari 2022 kita dipun dama kaget dening invasi Rusia dateng Ukraina ingkang dados perang ngantos sak priki lan wuhaken korban kata. Tibaipun konflik menika, konflik lan perang Rusia kalian Ukraina menika sampun kedadosan wiwit Februari 2019. Sajakipun wonten api dalam sekam. Tembah perang menika lumampah ngantos sepriki. Nggih menika sampun 8 lamunipun. Menapa Gusti ugi nyarirani perang Rusia Ukraina menika? Kula kinten mboten. Nanging Gusti tentu nyarengi para korban lan tiang-tiang ingkang suka pitulung. Gusti Allah ngagem cara ingkang beda-beda kangge mitulungi manungsa. Wonten mawarni-warni perang ingkang kedadosan ing alam donya menika. Ing gesang kita padintenan. Nggih menika perang senjata, perang dagang, perang ide, perang mulut lan perang sanes-sanesipun. Menika wae perang ingkang ketingal. Perang ide menika mboten ketingal, nanging saged nuwuhaken gendruwo. Wonten perang ingkang mboten ketingal, ingkang wonten ing diri kita. Upaminipun inggih menika perang lawan hawa nepsu. Inggih menika serakah, kapitegen, asoraken, remehaken, lampah jino lan sakmanunggilipun. Menika sedaya mujudaken perang ingkang penting. Saben tiyang menika kedah merangi hawa nepsunipun ingkang saged damel cilaka ing gesangipun. Perang menika tentu boten enteng. Perang ingkang betahaken katemenan kita. Betahaken semangat ingkang kiyat. Kita menika boten saged tindakaken piyambak tanpa pitulunganipun Gusti. Mila sumangga sesarengan kita sami merangi hawa nepsu
serono nyuwun pitulunganipun Gusti. Kados dene Yusak engkang nyuwun pitulunganipun Sang Yehowa. Amin. Pekaten para sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti, renungan Sabda Winedar ing wekdal menika. Sugeng pinanggih malih wonten ing renungan Sabda Winedar salajengipun. Gusti berkahi. Amin.